dalam perjalanan kok akhirnya orang yang ngomong akhirnya terjadi transaksi jual beli, misalnya kalau dengan nengarang transaksi jual beli tapi tidak kontan, terus tidak ada yang menulis untuk menjadi bukti nantinya ketika terjadi pertikaian tarihan makbudah. Solusinya gimana? Harus ada jaminan barang gantian sebagai jaminan yang diserahkan kepada wong sing duweni barang yang kita beli. Niki dari Quran tentang gadi. Jadi gadi niku to jaminan niku diatur oleh Islam. Dari Quran gini. Cuman kalau Quran ini membahas tentang penggadian di saat kita tidak di rumah, bepergian. Lalu nek ning omah piye jurang? Kan ngoten. Ora ana Qur'ane, yo bener ning omah ora ana Qur'ane tapi ana hadise. Nggih. Jadi yang memperbolehkan sistem gade ketika kita tidak berpergian jauh, ketika kita transaksi di daerah kita sendiri atau bahkan di rumah, niku hadis Kanjeng Nabi. Akhirnya pada intinya wis pokoknya nek kowe mengadakan transaksi jual beli secara tidak kontan, ya boleh katib ditulis, maknanya tulis itu ya ada seksine. Qara'ah maca sapa Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir. Wa Abu Amr lan Abu Amr faruhun ing lafal faruhun bidho mirra kelawan diwaca dhammah ra'i wal ha'i lan ha ruhun au sukuniha utawa sukuniha ruhnin. Di ruhnun diwaca faruhun utawa faruhnun. Ini kan ayat itu loh. Walam tajidu katiban farihanum. Tapi nek Ibnu Katsir Abu Amr maca faruhnun utawa faruhnun. Wal baqu nalan maca sapa imam-imam saliyane Ibnu Katsir lan Abu Amr farihanun ing wacan farihanun bahasa tertulis. Walam tajidu katiban farihanum maqbudah, berarti Imam Asim barang yang kita banyak ikuti di sini Indonesia. Bikasri ra kelawan maca kasrah huruf ra'i wa fathil ha'i lan huruf ha farihan ma'al mati satane dawa ya farihan wa ala utelafan ala sing ana ing lafal ala safarin niku wa in kuntum ala safarin iku bimakna fi nganggo makna fi. Jadi kula wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku ala safarin ing dalam pelungan, di dalam berpergian, bukan ing atase. Maknane fi au bimakna ila utawa nganggo maknane ila safarin cara diketokno berarti maring pelungan. Jadi nek pakai makna fi aywa in kuntum musafirin, aywa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku musafirin dalam pelungan. Nah ini in kuntum ala safarin, lafal safar dimaknani fi di dalam pelungan, berarti takdire kira-kira pengertiannya wa in kuntum musafir, artinya ketika kamu sedang dalam bepergian. Kalau ala dimaknani ilah ay mutawajjihina ilas safar, mutawajjihina padha madhep sapa sira kabeh ilas safari atau bertujuan ilas safari maring pelungan. Jadi ketika baru mau bepergian arep lunga kok adalah transaksi kesusu golek napa tukang tulis untuk menulis kesuwen ya wis. Kayak jaminan aku selak susu. Jadi ala safarin ojo dimaknani ing atase. Nek maknani nek ora ing dalem ya mari. Walam tajidu
lan ora nemu sapa sira kabeh katiban ing wong sing nulis alat kitabati utawa alate nulis topeng buku fil mudayanati ing dalam akad utang varianun mongko utai gadian mabudhatun kang di tampakake maring wong sing utangi badalun iku dadi ganti minasyaideni saking seci loro. Saiki wingan diajarkan kalau transaksi secara tidak kontan ya ditulis ya ana seksine loro, ana katib ana syahid. Dan saiki nek kita tidak menemukan, jadi ning omah ya ngono. Wali kan dalil Quran kan napa rohen atau gadi kalau di perjalanan. Sing jelasno dalil gadi nek oleh ning omah niku hadis. Nah ning fikih maka di detailno. Intinya berarti kalau ada orang melakukan transaksi jual beli tidak kontan ditulis. Digolekno sesi. Jadi Pak Halid diutangi Pak Khairul boleh si wong loro karo boleh lapor buku baik ditulis. Nah, kalau hitam di atas putih ternyata orang menemukan polpet, tidak menemukan HP, kalau saya ditulis direkam dan sebagainya, orang wong sing jaksi cuma anane Pak Halim karo Pak Khairul tok. Nah, dua orang. Nah, niki piye jaminan? Yes, Alif aku utang duitnya 1 juta. Nyo, iki jaminane HP. Ngoten carane ya. Nah ini untuk lebih menyelamatkan hartane Pak Alif sing utang. Ben disarutan. Nek ora disarutan yo iku berarti ana ijole. Jadi risiko untuk tidak dirugikan itu ada gitu nggih. Ya saiki niku wong didulung mentong niku pun kathah ana kene. Antisipasine kaya ngeten iki. Al-Qur'an utawa den ngendikano fil wasiqati ing dalam jaminan rihanun utai gadian maqdudatun kang ditampakake maring musim utangi. Di sini itu. Oh yes, aku utang 1 juta nyonci HP cekelanan. Saiki kalau ada kasus fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addil ladzi tumina amanatahu. Nah ini kaya awake dhewe biasane. Sebab awake dhewe iki nek ngutangi kok model gajian iku ora tegel kaya janjane itu bahkan itu diajarkan. Tapi kadang wis apik karo kanca gitu. Kadung wis apik karo tangga kowe kok gaji nyetelno iki kepiye ora percaya kan. Nah, akhirnya niki ayate. Fa in amina mongko lamun percaya sapa ba'dukum sebagiane sira kabeh aida ilu tegese wong sing ngutangi ba'dan ing sebagian liya ilmat yunu tegese wong sing diutangi ayat madyuna tegese wong sing diutangi bideni kelan utang bila rohnin kelan tanpa gawa gadi tanpa memakai gadi barang gadian li husni dzanni karena bagusnya penyonone dain wong sing utangi bi kelawan madyun wong sing diutangi valiyuati mongko nekanano sapa lagi wong sing diutangi uktumina kang dipercaya sapa lagi bidene kelan utang amanah tahu ing utange amanah tahu ing utange alladhi amanat ing kepercayaane tegese utange alladhi hak sahibi tegese ing hake wong sing ngutangi alladhi. Ini kados kula jenengan jajane gade niku boleh dianjurkan hadisnya jelas Qur'ane yo jelas ning karena kita saking apike percayane ngoten ya mosok Pak Khairun utang Pak Halim dadak jaluk gadian kan sajake kan piye to. Nah kalau terjadi kayak gini gimana? Fa in amina ba'dukum ba'dan
Kalau sebagian kamu alias orang yang menghutang itu mempercayai kamu orang yang dihutangi dengan hutangan tanpa gantian, karena percaya li husnidoni bi, karena percaya bagusnya, atau karena percaya nek maknanya itu percaya husnidon, percaya nek Pak Khairun itu nyautang, betul ya. Karena bagusnya persangkaan Pak Halim sebagai orang yang mengutangi Pak Khairun bahwa Pak Khairun itu nyarutang tanggung jawab orang ngelak. Nanti Pak Halim nyarut ngutangi Pak Khairun orang yang jaminan sebab Pak Khairun niku kena dipercaya pikirannya Pak Halim ngoten. Pak Halim percaya nah Pak Halim itu tetap nyarutang sesuai dengan tanggal yang disepakati. Nah kalau ada kasus kayak demikian, fali addi alladzi tumina bide amanatahu, maka hendaklah orang yang dipercaya akan hutang, berarti wong sing diutang itu menjaga kepercayaannya, mendatangi kepercayaan atau menjaga kepercayaan kepada orang yang telah mempercayainya, hanya orang yang mempercayainya. Maknanya Pak Khairun itu mau sing wis diutangi karo Pak Halim tanpa jaminan, mergo Pak Halim percaya nek Pak Khairun itu nyantang. Lah Pak Khairun sebagai wong sing wis dipercaya, sing diutangi tanpa jaminan iku kudu yo njaga kepercayaan, gitu. Maknanya njaga kepercayaan ya aja khianat, aja bejani, aja sunaya regane. Kalau sudah sepakat sesasi so tanggal siji tak lunasi, ya sudah sebulan dihitung tanggal 1 bulan depan harus pelunasan. Mana value adi alladzi tumina amanatahu. Ngoten nggih. Nah ini kan mboten. Yang terjadi kasus value adi alladzi tumina amanatahu ini mboten di amalagi. Justru niku wong utang tanpa jaminan malah oleh nyatang ngendene ku dosa nggih. Mula saiki napa solusine ya nggawa gadi, nggawa cekelan, nggawa jaminan. Ya, dia menyelamatkan risiko ben mendorong wong sing utang niku nyantang, wong sing diutangi tidak dirugikan. Wal yattaqilan wedya sapa sira he wong sing utang tanpa jaminan Allah ing Gusti Allah Rabbahu ing pangerane alladzi. Rabbahu ya pangerane alladzi. Rabbahu ya pangerane alladzi. Ai wan yaksa tegese wedi sapa al-madyun wong sing diutangi atau wong sing utang. Rabbahu ing pangerane madyun fi ada ideni ing dalam lunasi utang. Indah hululil ajali nalikane tekane mangsane lunasi min ghairi umatolatin saking tanpa ngendi-ngendi wala ingkarin lan tanpa mengelak ingkar bali yu'amilu balik memperlakukan sapa wong sing diutangi atau sing utang ada ina ing wong sing utangi muamalatan kelawan perlakuan hasanatan kang bagus kama asana kaya mulai bagusi sapa wong sing ngutangi bagusake sapa wong sing ngutangi donah ing penyonane wong sing ngutangi fihi maring wong sing utang. Jadi saiki wal yattaqillaha rabbah mau ana perintah fali adilladzi tumina amanah. Nek kowe utang sing kok utangi wae kok apian tanpa jaluk jaminan mergo percaya nek kowe iki tetep nyarutang, tanggung jawab nyarutang lunasi sesuai hari yang disepakati, maka tepatano jaganan kepercayaanmu. Artinya juga kepercayaan hari disepakatinya pelunasan ya lunasano. Wa yattaqina rabbak maknane kapan kowe nganti orang lunasi sesuai hari yang disepakati wedya maring Gusti Allah. Maknanya apa dosa gede? Nggih. Dosa gede. Kon wedi karo Gusti Allah. Itu maknanya dosa gede kapan? Tanggal hari yang sudah disepakati untuk pelunasan orang lunasi. Wal yasal madyun rabbahu fi adaidin inda khuludil ajal min ghairi mumatarah wala ingkar. Artinya hendaklah orang yang
hutang itu takut kepada Allah dalam hal melunasi hutangnya ketika sudah sampai masa pelunasan yang ditentukan tanpa mengundur-undur, tanpa menunda-nunda, dan tanpa mengelak. Nah ini loh, antara kan mumatolah lan ingkar, gitu be, diundur-undur, sesuk atau malah ingkar, ngejak padu sing nage melayu, melarikan diri, ngelak sing jari ngene, jari udah duit, jari akeh betul ya enggak, jangan begitu. Ya, dosa itu tidak boleh, betul ya. Jadi kalau punya hutang yang diprioritaskan ya hutangnya. Jadi tidak boleh mematolah, tidak boleh menunda-nunda, tidak boleh mengelak. Dan aminu dain muamalatan hasanan kama asana donaufi. Mbak yo ngerti yo. Tahu budi lah, tahu jasa lah, pengertian lah. Kamu itu sudah dihutangi, sementara boleh utangan itu orang gampang. Ono wong utangi tanpa jaminan. Mbak yo wayahe nyarutang niku nyarutang. Sebagaimana wong sing kok utang iku apikane kaya ngono, gelem utang tanpa jaminan, kamu pun harus berlaku baik. Cara berlaku baik kepada orang yang menghutangimu, yo wayahe nyarutang sesuai janji kesepakatan lunas, dilunasi, syukur-syukur dipunjuli sebagai bentuk terima kasih. Itu ajaran Islam indah kaya ngono nanti amal. Wala taktumu asyhadah, lan ojo ngumpetake sapa sira kabeh asyhadata ing kesaksian. Indahu kami ana ing sandinge hakim diingkari ilmi kelawan ingkar alasan orang ngerti atau tidak mau tahu. Bitul kalwaqiati kelawan mengkono perkara sing terjadi. Wabil ibtinai lan kelawan sebab ora gelem min ada isyahadah saya lengkani kesaksian indal hajati nalikane butuh ila iqamatiha maring nganakake syahadah. Wa man hale utai wong iku yaktumha ngumpetake sapa man ing syahadah kesaksian ai syahadah tegese ing kesaksian fa innahu mongko sak temen iku azimun wong sing dosa apa kalbu atliman fajrun tegese reget apa kalbu atine man. Wala taktumu syahadah. Dalam hutang piutang jual beli yang tidak kontan itu ajarannya kemarin kan diperlukan saksi. Nah, kalau kamu sudah sanggup jadi saksi, wala taktumu syahadah, ini pesan kamu saksi. Jangan sekali-kali kamu menyembunyikan kesaksianmu. Kalau kamu sudah sanggup dijadikan saksi indal hukami biingkari ilmi bidil kalwaqi'ah. Jangan sekali-kali kamu menyembunyikan kesaksian di depan hakim dengan tidak mau tahu terhadap hal yang terjadi, terhadap percekcokan antara penjual dan pembeli. Wa au bil imtina'i min ada isyahadah idal hajat ila iqamatiyah, atau dengan cara kamu tidak mau datang menjadi saksi ketika memang dibutuhkan untuk adanya saksi. Jadi nek wis dadi saksi, gelem dadi saksi, ketika dipanggil niku di depan hakim, di depan pengadilan harus gelem ngomong, bicara, oh nggih sing bener niku niki, sing bener niki, sing bener penghutangi, sing bener sing ngutang. Ojo bong teko tapi meneng tok. Utawa nek dipanggil ya gelem, aja nanti ora gelem. Wa may yaktubha fa innahu asimun qalbu. Barang siapa yang menyembunyikan barang siapa yang menyembunyikan kesaksian, maka hatinya kotor, dosa. Maknanya
Waalaikumsalam. Insyaallah. Nih, ya. Maknane wong nek wis kadung sanggup dadi saksi. Saksi transaksi jual beli yang tidak kontan niku harus siap pakai. Jujur, adil, siap siaga. Tidak boleh tidak datang ketika dibutuhkan, atau tidak boleh hanya diam saja atau berbicara tidak sesuai kenyataan. Kalau sampai diam saja di depan hakim atau bicara tidak sesuai kenyataan atau tidak mau datang ketika dibutuhkan, ikut dosane gede. Wallahu halil utai Allah bima kelan apa wae tak maruna kang lakoni sapa sira kabeh min kismani syahadah nyatane saking ngumpetake kesaksian wa iqamatiha lan jumenengake syahadah wa min khiyanati lan saking cidra khianat fil amanati ing dalem kepercayaan wa adamiha lan ora anane amanah iku alim iku mau ngerti. Fayujaziku mongko balas bakal balas sapa Allah ing sira kabeh. Ala dalika ngatasi mengkurung-kurung mata malu. In khair lamun ono apa ma iku bagus, fa khair mongko dibales bagus. Wa in syarat fa syarat lamun ono apa ma iku elek ya dibales, fa syarat dibales elek. Wallahu bima ta'malun alim. Allah itu Maha tahu terhadap apa yang kamu lakukan. Artinya kamu umpetno kesaksian, kamu gelem dadi saksi, kamu khianat, kamu ora ketika dipercaya, Allah tahu. Kamu berbuat baik, Allah tahu. Kamu cidro, Allah tahu. Kalau sudah demikian, fayujazikum ala dzalik in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Karena Allah Maha tahu. Tidak ada satu aktivitas jelek ataupun baik manusia yang luput dari bantuan Allah, sehingga Allah pasti akan membalas semua aktivitas kelakuan manusia yang mau. In khairan fa khairun, kalau dia berbuat baik maka akan dapat balasan yang baik dari Allah. Sebaliknya in syarran fa syarrun, kalau dia berbuat jelek maka akan dapat balasan yang jelek pula dari Allah. Maknane mula kadang cara nang Jawa nandur niku ya mundur. Nandur niku sesuai yang diundur. Nek nandure tenanan ya insyaallah mundure ya apik. Nandur pari lek rumah tenanan. Insyaallah panene ya apik. Nandur pari yang ceblokno ya sallallahu alam. Ngaji tenanan itu ya insyaallah paham. Ngaji tapi pikirannya lantur ya mesti. Ya, kita ngaji tapi pikirannya lantur. Ini in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Gitu. Jadi makanya kita itu juga harus demikian bersikap dalam hidup ini. Kalau ada orang berbuat baik kepada kita, kita pun harus membalas kebaikan kepadanya. Tahu nah, balasannya niru Allah. Ya niru Gusti Allah. Maknane napa? Cara ngaji membengini kok. Ya nek Gusti Allah memberikan kita berlaku baik 10 katakan, Allah akan balas 20 katakan, lebih daripada yang. Makane nek napa apian karo awake dhewe, sebisa mungkin kita membalas lebih baik lagi. Nah, ini kan sudah ajaran dari salam. Nggih. Ana wong ngucapno assalamualaikum, kita diajarkan kon jawab waalaikumsalam warahmatullahi. Dan sedih lebih. Makanya niki ngeten, dalam hal utang nggih ngoten aja. Utang nyautang nek iso diluwihi dari kita utang. Niku ajaran. Tapi di luar transaksi nggih. Nah, di transaksi ini lebih domeh rasanya. Nah, makanya sebagai bukti nek kita itu menghargai jasa orang, karena wong utang itu berjasa gitu. Orang gampang wong ngutangi. Nemokno wong sing ngutangi ora gampang. Lah nek wong ngutangi, nah niku harus kita berterima kasih. Carane kene fali'atil ladzi tumina amal nataru. Sarutangan sesuai kesepakatan dari yang ditentukan.
Ya wal ya takila harobah wedi ora Gusti nyate ora napa ora nyaru tamah ngejak padu sing pengalamannya Pak Heri ngono Pak. Pengalaman pribadi. Nasabah itu ngejak padu ya. Wah, kayak sini. Berat niku pengalaman pahit pribadi. Jadi wong utangi loh niku boten angsan. Wong utangi niku kudu wani minta jaminan zaman saiki. Ya cara ning kene wa in kutum ala safari walam tajidu katiban farihanu makbudo. Sebab nek ora jaminan jadi resikonya malah kita yang dirugikan. Orang jaminan sing digencar cara Quran fali adillati tumina amahatu wa yatakila robbah kon nyata kesepakatan hari ning kene tapi ditutup ya wa yatakila robbah maknane niku berarti niku Gusti Allah ketika bakal itu tetep ana wong sing gitu ngelak malah ngejak padu malah ngejak musuhan ngelek-ngelek sing ngutang wis ora ngeteseh ora nyono padha Jakarta. Nanti wong utangi malah mumet lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Lillahi itu kagungane Allah ma uta apa wae fis samawati kang ana ing dalem langit wa ma lan apa wae fil ardi kang ana ing dalem bumi apane milekan kepemilikane wa mulkan lan kekuasaane minal khalqi nyatane saking makhluk penciptaan minal khalqi nyatane saking penciptaan wal ajaibi lan pira-pira perkara sing nggumunake mengagumkan ya'muru ang perintah sapa Allah ibadah ing pira-pira kaulan Allah bima lan perkara yasau kang kersa sapa Allah. Nggih. Bidillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Apa wae langit bumi saisine manane. Langit bumi saisine kagungane Allah. Maknane sing miliki Allah, sing ratani Allah. Tanpa ada terkecuali perkara dari pembuatannya yang bisa kita saksikan yang menakjubkan ono bulan gantung matahari gantung bintang gantung gitu menapa meneh sing gantung ya bulan yang gantung bumi yang gantung susune wong itu gantung kan. Harapan gantung. Wa biasa ciptaake Gusti Allah. Ya'muru ibadah bima yasha. Kalau sudah demikian semua ini atas kendali Allah yang mengendalikan Allah sesuai dengan kehendak Allah. Bahwa bengi digawe petang ya Gusti Allah sing sakarepe Gusti Allah. Bumi kon yo digawe padang ya sakarepe wong nyatane ya ana bengi dadi padang. Awan digawe padang ya sakarepe Gusti Allah. Tapi kok awan dadi peteng ya sakarepe wong nyatane ya ana awan akhire dadi peteng. Ati seneng ya sakarepe. Ati sumpah ya sakarepe Gusti Allah. Karek jenengan iku mampir pripun? Ya'muru ibadah bima yasha. Wa in tubdu ma fi anfusikum. Lan lamun ngarepake sapa sira, ngetokake sapa sira kabeh, ma ing perkara fi anfusikum kang ana ing dalem ati sira kabeh. Minal azmi nyatane saking nengojo to berniat ala su'i ngata sing lakoni ana. Be antut hiruhu lan yen to ngetokake sapa sira kabeh ing malin nasi maring manusa bil qauli kelawan ucapan au bil fi'il to penggawean au tufuhu to nyamarake sapa sira kabeh ing ma bi antak tumu kelan yen to ngumpetake sapa sira kabeh ing ma minhum saking nas yo hasib mongko
memperhitungkan kum ing sira kabeh bi lamah sapa Allah Gusti Allah yaumul qiyamati dalam dina kiamat. Nah, ini ada kaitannya dengan diberi mau lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi kuwi saisine niku kabeh sing nyiptake Gusti Allah, sing nguasani Gusti Allah, sing duweni Gusti Allah. Mula alhamdulillahirabbil alamin. Semua ini di bawah napa kekuasaan Gusti Allah, pantuane Allah. Nek wis ngono, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Apapun yang terdetik di dalam hatimu, terbesit di dalam hatimu, entah itu kamu jelaskan ataupun tidak, semua akan diperhitungkan oleh Allah, dimintai bertanggungjawab. Mbah tak tok hatimu omong. Ya ini kan hati jenengan omong dewi-dewi tadi. Kita menang, tapi kan masih menang kan cangkemmu. Tapi nek hatimu saya kan ngomong nih. Dan berarti aku berarti ngomong hatimu kan percaya. Ya. Minal azmi saiki minal azmi anasu. Hatimu itu berniat, punya azam, bertujuan untuk melakukan kejelekan. Bi antu dihiruhu linnas bil qoli au bil fi'li, artinya keretek hatimu melakukan keelekan itu kemudian kamu implementasikan, kamu praktekkan di tengah-tengah keramaian manusia, sehingga manungsa niku do ngerti nek kowe berbuat elek atau berkata elek. Misalnya kowe batuk, sampai kae kok buah budine ramai banget, kok batin tok, ngono ya. Tapi kok akhirnya bapak batin kok ceplos ke buah budine. Enggak, tapi nadane ngece, kudune nganti koyo galon iso meter. Ibadi itu ngece dah. Kok ucapane autufuhu, utawa kok empethok. Ya, kok empethok ora ucapane kok ora pantes. Ya hasibkum billah yaumil qiyamah. Di hari kiamat nanti semua perbuatan jelekmu, baik lewat kata-kata ataupun perbuatan, keretek hatimu yang kamu keluarkan ataupun tidak, kowe batek tok, batek elek, apapun bentuknya, apapun perkaranya, terus batekan elekmu kok ucapke to ora, kok lakoni to ora, sesuk ning dina kiamat bakal diperhitungkan, dihisab, dihitung, dimintai bertanggungjawab. Makanya hati-hati menjaga hati, gitu. Hati-hati menjaga hati, karena hati tidak selalu pas di siang malam bikin kita geli. Awan ini bengi ini awan gede bengi depe. Sing hati tak ngono. Pokoknya hati-hati lan juga sing ya ono ilmu noto hati, karena napa wa itu ma fi anfusikum autuh fuhu. Semua gerak hati ini sudah harus kita pertanggungjawabkan, dinilai karo Gusti Allah. Petoke cangkeme meneng, wonge menengan. Tapi gelem rumah sampai dosa. Meneng gelem berarti kan hatinya kan welek gitu nggih. Hatinya iki batin sing boten. Sudah berelai dosa. Ya hasibkum billah. Fal khawatir mongko utai pira-pira kantek ati alhasilat fal khawatir mongko utai pira-pira kantek alhasilatu kan terjadi fil qalbi ing dalam hati iku ala dismeni ana rong dunduman. Nah ini kan rada dendem nek mau kan ayate mutlak bukan kantek elek dosa. Nah ngono niki ahli tafsir jadi prinsip sesi nek ngono dosa terus kowe. Gitu, nek ngono sampai kretek elek dosa terus loh ora iso ambegan. Mula pas ayat ini turun sahabat niku udah bingung. Pas ayat lillahi ma fis samawati sampai yuhasibkum billah niku sahabat do bingung kok pripun ngeten jeneng Nabi. Lho kita repot niku ora kuat, ora iso ambegan cara basane awen itu. Sithik-sithik dosa. Ora salat dosa, wong juga salat, juga poso
tok wae wis abot. Cukup ibadah zahir ben ora lakoni anggota dhewe ben ora lakoni perkara elek mawon wis abot. Iki kok malah antemane ning ati. Pusing kita Gusti. Matur karo Kanjeng Nabi sahabat. Ngono. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dikomunikasikan karo Jibril komunikasi terus baru turun ayat selanjutnya sampai nopo amal Rasul Rabbana dan seterusnya. Nah, akhirnya ahli tafsir memperinci al-khawatir al-hasil fil qalbi al-hadis meni. Ya ora kabeh kerentek atimu dadekno dosa. Ning diperinci dadi rong werna. Siji iso dadekno dosa sesuai dengan sasaran ayat wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu. Siji meneh sing meloro ora dosa. Niki fungsine belajar apa ta? Tafsir ya. Loro iku mau mayo krentek iwatinu kana netepake apa mah. Ton dadekake al insana ing menungso nafsahu ing awak dhewe insan alai ing atase mah. Wa yazimu lan ngojo to berkemauan kuat sapa insan ala idkhalihi ing atase mulai to mlebu ngleboni to mulai lakokno mulai maring mak fil wujudi ing dalam berbuat. Jadi niki wa lan loro niki siji saiki sing loro kan dibagi dari loro mengke sing loro wa lan krentek layak kulo kang ora ana pemah iku kandhane kaya mengkono yuwatinul insan. Bataku balik ono apa mah iku umuran pira-pira perkara khotiratan kang krentek bibali ing dalam ati ma'anal insana sartane sak temene manungsa iku yak rohuha ora seneng sapa manungsa ing umur khotirah bilbah walakin nau tapine utai insan iku la yumkinu orang mungkin ora kuwasa hu insan apa dahuha nolak umur anin nafsi saking ati. Falqismul awal mongko uti bagian sing awal tegese mayuwatinu al insan nafsa alaihi wa yasimu ala idkhalihi fil wujud iku yakunu ana apa sapa insan iku muakhadatan den siksa bi sebab qismul awal. Wasani uti bagian sing nomor tegese ma yakunu kadalik sak teruse iku layakunu ora ana apa sapa insan iku muakhadatan disiksa bi sebab sani. Kerentake manusia niku ana bagian kang siji mayuat tengger insan nafsu alaihi wa yazimu ala idkhalihi fil wujud, yaitu kerentek yang terbiasakan dalam diri manusia. Ya, wis atiku teko batek enak iki. Seperti Pak Heri kepengin ngakali nasabah iki awas ya. Hipnotis. Biasanya mlebu nasabah kok ayu. Mas, budene mangkate kerja jam piro terus orane mah jam piro. Ngene iki bergejolak di dalam hati terus. Ya wis mincen bojone ora ning makan ketek elek kan. Dan wa yazimu ala idkhali fil wujud. Ketek elek itu mau tidak ditepis oleh Pak Heri, tapi dibulatkan tekad, ada kemauan kuat di dalam diri Pak Heri bagaimana supaya itu terjadi. Jadi mincar tune bojone nasabah sing welek mau rane mah begitu tahu ndak terima dibiten jami kepengin langsung mlebu omahe ambos sing wis ora genah jenenge pancen ora genah ambos sing jamil ambos sing genah kan sing ngono kuwi sing dosa. Jadi fardismun awal yakunu mu'akhadatan bi ben-benak ngoten. Kerentek sing kono kerentek yang selalu bersarang berkecamuk di dalam hatimu, kerentek elek yang selalu berkecamuk di dalam hatimu dan ingin kamu mewujudkannya, maka itu kerentek sing dosa sesuai dengan sasaran wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu hasbubillah. Sekarang kerentek yang kedua layakunu kadari. Tidak demikian. Maknanya kerentek mau tidak selalu berkecamuk di dalam hatimu dan tidak ada kemauan darimu untuk melakukannya. Batakunu umuran khotiratan bilbah ma'ana insan yang teruhan.
Akan tapi kerentek itu kadang kala muncul di hatimu, terus kamu tidak menyukainya. Jadi kerentek-kerentek sing ana ning hatimu kok perangi. Iki piye kok aku kerentek kepengin, wah kepengin jamil, kepengin ngakali, kepengin. Nah, ini kok kelawan ora seneng. Iki jajane piye? Nah, sing pertama kan kepengin wah iki. Ya kan ngoten, gitu. Wah iki. Ya awas ada kesempatan, akali tak akali. Nah ini mboten sing kedua niki. Wah ndak ngakali mau tapi kepengin ngakali terus. Nah, ini kerentek sing kita lawan, kita ndak suka, nah, tapi layu mungkin udah tuai nafsi, tapi kita tidak mampu untuk menepisnya, itu tetap bergejolak di dalam hati. Neng awake dhewe rasane tidak ada kemauan kuat untuk tidak mewujudkannya, maka layak kuno niku wasani layak kuno akhadan bi maknane awake dhewe ora dosa. Jadi kerentek-kerentek ning ati niku didelok. Jadi nek kerentek ati elek jangan dibiarkan. Kalau kita sambil membiarkan, apalagi ingin membuktikan atau melakukan apa yang jadi kerentek elok berarti napa? Dosa. Tapi nek kerentek mau kita lawan gitu, kita lawan orang dosa. Dengan adanya kerentek tok itu ya. Dibuat manfaat barokah. Al-Fatihah.